kamangka Koko Prabu Basudewa dereng gadhahi jago minangka sulih salira saking Koko Prabu keparingipun kadang kula dipun dawuhi supados sowan dhateng ngersa paduka Sang Adi Penemban supados ngayomi dhateng negari Mandura kanthi cara kersa paduka Penemban wiyasa maringaken jago yoga kula para Pandhawa salah setunggal ing mangke nedya katandhingaken kaliyan jagonipun Angger Kangsa Dewa mekaten Sang Adi Penemban. Pangrasaku kuwi ora mung wujud adu jago menungsa ning kejaba saka kuwi Kangsa Dewa kuwi nduweni ceceking ati sing ora becik kepengin ngrubuhke kalenggane Sinuwun Prabu Basudewa. Iya, yen ngono bakal tak tampa aturmu. Pamilihku lan pamawasku sing bisa mapaki kasektene Suratri Mantra ora nemu kejaba putuku Bratasena. Ger Permadi kula wonten dawuh Kanjeng Eyang margage derekna kadangmu si Bratasena ana ing negara Mandura mbiyantu pepundhenmu Sinuwun Prabu Basudewa menawi kados ngaten ngestaken dawuh Eyang Bratasena. Wah, abiyasa kakekku piye? Margage tata-tata ya Nger kowe dadi jago kasepuhan jagone pepundhenmu ing Mandura. Iya, tak pundi ngestoki dawuh jaluk pamit abiyasa kakekku. Ing jagung mangkung Kang krasa sumbar blindu bumi konjing gumaludo kuntur ketuk umum kang Jalanidi. Tobat mengko Raden panjenengan sapa? Aku njaluk tulung. Aku tulungono Raden. Raden aku njaluk tulung panjenengan sapa? Ditepungke wae mburi saka pertapan Satwarga. Aku Raden Permadi. Panjenengan Raden Permadi. Dasar kepara nyata. Iki kok ana wanita loro mlayu-mlayu. Kowe sapa? Ditepungake wae Raden. Aranku Nyai Sagopi. Iki anakku wadon Bratajaya. Bratajaya dasar nyata. Aku tulungono ya Raden, dibujung-bujung dioyak-oyak buta saka Kadipaten Sengkapura. Anakku wadon Bratajaya arep dipek bojo, arep diboyong ning aku ora. Ngeparengke dasare anakku ya ora sudi ngladeni karo buta. Mulaku njaluk tulung Raden, yen panjenengan isa mitulungi penandangku, apa sing dadi penjalukmu bakal tak pinangkani Raden. Aku saguh minangka bebetengmu ning ana Sarati Bratajaya. Sarati apa mung kari ngarani Mas Picis Rajabrana? Dudu.
Njur kowe njaluk apa? Aku njaluk ati. Piye? Njaluk ati. Mengko tak belehke entok. Tak belehke entok semono akeh kok ora ana sing ngersake, ora ana sing dahar. Eman-eman banget. Tak goleke atine entok. Ora butuh. Apa butuh ati wedhus? Mumpung regane murah. Wedhus regane kaya pitik mung trimo 300-350. Tak belehke ati wedhus. Ora sudi. Sing dibutuhke kowe njaluk apa? Njaluk atine sapa? Njaluk atine Bratajaya. Tobe. Kepiye? Ya wis ora apa-apa tak sagui. Bratajaya piye? Ya bingung yen pancen iso mitulung nyaku, bakal tak pinangkani aku saguh. Aku saguh yen panjenengan arep ngersake atiku. Tak wenehke Raden. Tulung ana dhisik ya Raden, aku njaluk tulung. Kongkang mangsa punarapa netrandik lir surya gambar tutuk nyokang guwa sela mangleng gumregut magut mangajak manjing samudra laya ladala. Oh, hoi sapa Raden? Ngakuwa, hoi sapa Raden ngakuwa. Kowe takon marang aku mburi saka pertapan Sapwarga. Aku Raden Permadi. Kowe Permadi? Dasar nyopo. Ana buta. Gumreng sing nekane papan kene. Oh, takon karo aku buta saka Kadipaten Sengkawura. Jenengku Ditya Sampar Mega, aku Sampar Warih. Goleki Bratajaya, goleki Kendhenger kenali. Tak jaluk. Aku sing palang dodo. Sumingkir, gelem sumingkir yen wis dadi kuwanda. Oh, kakon gaglak limpamu kowe Raden. Gadong angkung.
petelku. Golek petelku. Ngewangi Ndara. Dalah tobat. Buta sing loro mau mati, sing ngarep ketrajang pusaka Nindara, sing mburi tak untalke pusakaku. Lah iki kok ana buta, sing ketelu nganggo blangkon. Ketaman gaman ya ora ana sing namake kok ngerti-ngerti mak klumpruk ngeloni kancane. He buta. Buta. Kuwi iki wong lanang udu wong wedok kok dikeloni. Oh, iki buta ning homo. Buta lanang ning seneng karo buta lanang. Mulane jagung ya ora gelem pisah. Ngrebab kudu karo sing gambang wis ora kena petal mergo gancet wis gancet. Wis jan. Gus, butane permati niki Den. Bratajaya kowe ning ndi? Enggal Bratajaya, tobat Biyung. Aku durung seneng omah-omah. Mongko kowe wis nyagu arep menehi atine Raden Permati tinggal mlayu Biyung, tinggal mlayu. Kowe wong ayu kok goroh leda ing pangucap kuciwa banget kowe Bratajaya. Kowe ndah sulisa ing warna dasar rinenggo ing busana kuciwaning janji kok ora nate bukti. Kowe ngenaki atine Permati tak oyak kowe Bratajaya.
kang kadi sudama Gusti sangka kasongan surya prabanya sumungsung kaswa raras urming sari-sari Gong mangarcana sekaring bawana langgeng yoga kunggir Narayana wis matur suwenggon mucu mondhok ana ing pertapan Giri Sekar kene nggir kawula nuwun inggih Rama Penemban kula ngaturaken duming panuwun tanpa pepindhan dene semanten paduka Rama Penemban nggenipun ngayomi dhateng ingkang putra kula pun Narayana. Iya. Kawruhanana sak temene jeneng sira iku dudu pidak pejaraan, dudu turuning kere maju kiling bali nanging isih trahe ngawirya rembesing madu pinastika. Sak temene jeneng sira iku Atmajaning Nalindra ing Mandura jejuluke Prabu Basudewa. Lho, mekaten Rama Penemban Narayana iya. Kang mangkono pamawasku rening kowe wis dewasa. Kowe wis dewasa, kudune cukup lahir lan batine nggone nggembul kawruh lan ngelmu sakwise cukup ora sumeneh mengko bakal ginadang-gadang gumantinaka dadi ratu momong nayaka lan para kawula. Narayana kula wonten dawuh Rama Penemban rening kabeh pitukane wis tok lakoni pun bapa bakal maringake kanugrahan wujute ana telu ingkang sepisan yaiku senjata cakra pamonaing satru sekti ingkang angka loro wujude kembang wijaya kesuma kanggo nambani wong kang lara nguripake wong mati nanging ana sak njabaning pepesthen dene kang angka telu panah Kesawa kang mapane ana rikmane Narayana yen diwatek yen kesenggol bakal dadi Brahala. Cakraning rat gunawekasan ingkang hanglur bawan ingkang sinung pati jagatnya kang kinarya momong eka tunggal wataknya kang gumingsir maju nggon mulungguh Narayana pusaka telu bakal tak paringake marang jeneng sira ning syarate ora kena gendung nuwun inggih sakwise mangkono iki wis tekan titi wancine curiga manjing wrangka manjing curiga pun bapa bakal manuksma manjing mring jagate Narayana maju nggih. Kakang Dawa kula yayi wis kasembadan ingkang ginayuh tak rewangi nggon kucuk lacukli nglesot ana ing pertapan Giri Sekar dening Rama Begawan Padmanaba aku diparingi sifat kandel wujude siji senjata cakra
sing angka 2 Kembang Wijaya Kesuma, sing angka 3 Panah Kesawa. Yen kesenggol bakal dadi Brahala. Waduh Yayi, kula ngaturaken dongeng panuwun mekaten nggenipun Gentur Tapa. Wong temen temah tinemu ning kula weling. Kakang Udawa weling apa? Upami lho niku upami. Kok ngantos panjenengan dados tiyang mulya. Kula nggih nuwun sewu tak ngrempek kamuktenipun. Aku prasopo, aku janji yen nganti kelakon besok Narayana kok dadi ratu, Kakang Udawa mergo gedhe labane momong adikku Yai Bratajaya. Kowe tak dadekke patihku Kakang Udawa. Matur nuwun, matur nuwun. Nah niki umpama piye? Umpama kula pun pensiun sok ben dadi pamong, dadi patih, mpun purna karya. Dados pundi? Najan wis cukup umure umpama genep 60 taun, isar tak gunake iguh pratikele. Bau tenagane sembur pitutur Kakang Udawa, merga panjenengan kuwi pinterle momong. Wah, matur nuwun Nyecil Ayem. Tono laku jantraku Kakang Udawa.